Monggo Kanjeng. Tuk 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 tuk. Hush, hoi, Doani. Ora perang. Monggo Bapak Edi. Iki arep disuruh apa? Nggih, saged menyapa masyarakat Madiun sambil memberikan hadiah. Nggih. Tasih wonten hadiahipun. Nggih. Nggih, matur suwun Pak Bupati, saged rawuh dalu niki nggih. Mudah-mudahan Pak Bupati selalu diparingi sehat nggih. Memimpin Kabupaten Madiun dan Bapak Ibu semuanya harus terus bersama-sama dengan Pak Bupati untuk memajukan Kabupaten Madiun dan Jawa Timur. Tepuk tangan. Luar biasa. Pak Bupati mungkin badhe nyanyi mungkin menawa mungkin monggo kados biasane. Biasane pun nggih ngaten kok. Nggih, Mas Arif biasane nggih monggo Bapak. Dung dak Pak yuk. Wahyu, aduh. Mbak Un. Ya, mikir diaturi. Nggih. Sugeng dalu Mas Heri. Sugeng dalu Mas Lantang. Pak Bupati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang penting masyarakat Kabupaten Madiun guyub rukun ngaten nggih. Nggih, amin. Doakan hari jadi Provinsi Jawa Timur yang ke-80 mudah-mudahan Jawa Timur menjadi gerbang baru Nusantara. Amin. Terima kasih. Iki soalnya buatan pidato nembang mawon. Nembang Pak, nembang niku. Padahal sing ditenggo-tenggo warga masyarakat mriki nggih niku jenengan nembang sakliyane nanggap yo nembang juga yang ngibur dhewe. Dek zaman berjuang jor kelingan anak-anak yen tak openi saiki ana ngendi karene wis menang keturutan sing digadang yen nate dadi saiki apa lali nek gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silihi capek gunung dokter bisa nyawa gunung desa dadi rejo ini